Mudun. Kok iso muweran yo mendung bedek iki ora jane. Lah aku lho, nyapa to? Aku nek kurene iki bojoku gendro pengen paket isen-isen omah sing komplit. Komplit. Aku duwe paket papat. Papat ke piro kok puluhan juta? Puluhan juta piye to? Nenggone aku wis real pitine. Piro? 7.500.000 wis tak kei papat. Kaya apa barange? Nomor 1. Gua ada sepatu, gua ada sandal. Ada kaya box salon ngono. Box salon piye? Ki gua ada sepatu lan sandal iki. Nah, Alah tibake. Sing nomor 2. nomor 2, meja maca. Bojomu ben sregep maca baradus, kemblah tili-tili maca jong kacane kene wis. Terus kesentrong apa ya? Enek gitu sih. Lampu, berarti kesentrong lampu. Disentrong lampu. Terus nggih sing nggih pawon. Pawon yo enek, yo nomor 3 iki pawon gede nih kaya ngene iki. Be, iki komplit iki ya. Wis enek go disaisa. Go ngetus apa? Ben gak kotos-kotos piringe. Oh, dikek dhuwur kuwi. Kok wis garing dikek ngisor. Dikek ngisor kene. Lah iki apa iki kok enggak ada ngene iki? Apa piye yo kompor. Oh toh. ya, alah tibake jabang bayi. Enggak ada klambi. Gak ada klambi. Terakhir. Oh, yang ini barangnya Be. istimewa. Lah iki selasa dadak nglemeki koran ta nek lempit-lempit iki. Ora perlu, ki ngerti yo penak anti jamur. Baik iki barang kok semening-mening kok ngene. Tikus yo ora doyan. Piro patang barang iki? Real 7.500.000. Iki pokoke ongkos kirime mesti warang barang sak menembane iki. Ongkos kirimnya Jawa Timur, Jawa Tengah. Pokoknya provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah tak kei gratis ongkir. Nang ndi to lokasimu? Alah omahku ki Jenar Sagen kono kuwi lho. Alah, seragen ditake gratis ongkir. Info pemesanan. Bio profil ngisore enek bawane. Tul lewek wis. Pesen paket Sen komplit paket komplit omah. 7,5 juta oleh papat iki. Iya. Oh ya wis eno iki Bayare COD lho. Ya tak kurang duwe sangu. Nah, Bung sangu. bayare nggon. Oh berarti real tenan ki ya. Real.